Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jenengku Tiara Eka Farisya, kelas 12E, nomor 34. Video iki kanggo tugas uprak basa Jawa yaiku nembang mocopat. Pomo kaki padha dipun eling ing pitutur ingon sira uga satriya arane kudu antang jatmika ing budi Roro sastra wasis samubarang ipun. Niku mau video saking kula. Yen menawa ana salah, tolong di ngapura. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.